Tindingane Mas Dar. Dar sapa? Dar Gombes to iki. Kagda sapa? Kok mesti. Kuwi Dar Gombes iki bakul medah kok Tor. Kok iso mbok mene nek kene. Lek to. Lek to. Ya. Sing apik. Selindro apa melo? Niki live streaming lho, ayo. Ya live. Inji anu kula kan pun dangu kangen kalian anu kanca-kanca mangan koro niki kan pun Madang koro. Madang koro iki nek dibasakne, nek ora ya mangan koro. Maksudnya jenenge madang kara. Lah iya. Pelok apa Mas Rendro? Piye apa Mas? Pelok, barel. Iki jebleng, Mbak. Iki jebleng gawe ngepro. Ndasmu jebleng. Pelok apa Mas Rendro? Soale pelok rawor Rendro. Nah. Sama problem. Iya, biar alamu rasa curhat. Wis kon iso nembang tagak kok kesuwen. Nah, iki lho. Apa Ini ya? apa? Niki iki jelas Lendro to niki. Mas Madeprono, Mas. Iki lho kaya aku lho kaya biasa ya. Madeprono. Nyapa Madeprono iki lho? Ben omongan karo kancane. Sebagai jiwa pendidik kuwi kalau bertutur kata dalam mengajari itu harus halus. Wis ora iso alus-alusan aku. Wong koyo ngene. Wis enggak iso. Monggo. Enggak kena Bos, enggak kena iki. Lah kena. Enggak kena iki. Lah sing saya parah no mau. Lah sapa liyane ora enek lho. Ya Pak dikentek. Wah, aja ngawi lho, ngawi murat-marit malah niki. Lah iki didian iki bir kita. Tak tayup ya, Nduk. Oke. Marit. Eh. Apa arut-arut. Ya diomongne semonggo para kadang pratangga. Pratangga. Gubuk asmara. Kawiwitan. Arut. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Harimau, harimau, harimau. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepat. Gubuk Malaysia. Harimau, harimau, harimau. Harimau Malaya. Monggo Cak Percil CS pun diantu-antu pun dikangeni kali Piyai Grogol mriki katuran pinarak wonten panggungan gabung kalian kanca-kanca Madangkara. Yo.
sampai pagi. Rasa tenan tak percil. Fisiknya luar biasa. Pancen leres. Nyapa lo lagi metu sabar Bos. Nyapa lagi metu kok awakmu emosi iki lho. Mongko wis tak lem lho, fisiknya luar biasa. Luar biasa, kamu itu kuat. Kuat, powernya hebat. Sehat. Kesehatanmu itu wajib dijaga dengan berolahraga. Kapan le olahraga le ora joget ngene iki ya? Lah nggih ning omah ya ora tau, ora pernah. Niku lare pundi? Sing ngedang lare pundi niku? Wonogiri. Ana giri gawan kono. Oh ya ora wani lak Wonogiri liyane wani aku sih. Lah nyapa lho awakmu kok muring-muring karo kono kudune wong Lah masamu joget diterus-terusne boyok pedhot. lho jenenge menungso apa meneh piyayi Jawa. Kuwi nak ditambahi kudune matur nuwun aja malah muring-muring. Lah kowe apa-apa kabeh ditambahi gelem. Matur nuwun. Umurmu ditambahi dawa gelem. Gelem matur Tapi nuwun. lara, bosok ning kamar gelem kowe. Ya aja ngono to, Bos. Ning wong urip kuwi Cak, sing jenenge wong urip aja nganti ninggalake tembung ibu. Iman budaya karo olahraga jangan dilali. Nggih. Kula olahraga malam, malah karo berbudaya ya joget ngono kuwi nyatane jenengan joget serampat ya apike kaya ngono ya. Lah kula niku kalih jenengan niku napa lho sing boten. Lah nggih. Napa malih niki teng wilayah mriki desa mriki. Grogol sawu. Basan grogol lara percil surak. Loh, kula ketokno, kasetmu ketokno ayo, Pak. Iki mau ibu-ibu wis padha seneng lho. Ndok ndok tanguk tanguk. Kenapa wong iso dako? Kula niku kandhane galu. Niki Mas Percil Mase kula niki saben mireng napa gamelan ditabuh napa melih serampat niku mesti joget. Aja kok gamelan ditabuh, gamelan yang terus dijogeti ya. Nggih, kula kan pedhot turun anu kan kula kalau wingi tegene daleme Pak Purnomo. Purnomo. Napa? Jenengan mboten usah bujeng jenengan. Lah, Niki napa? kula niku saestu niki dalu niki luar biasa. Ning awake dhewe niate lak menghibur warga masyarakat Grogol. Ya menghibur tapi lak boyok pedhot sama tanggung jawab. Lah piye carane kan jenengan penari ya duwe strategi. Nah, Ngono. Iki lak umur gane strategine belas iki. Tapi kan olah pernapasan kamu bisa. pernapasan apane urung keimangan belas mau aku. Ya ki mau apa sing lagi awak dhewe teko langsung metu kabeh. Jenengan teng daleme Apa-apa. sinten wau? Transit. Daleme Pak Mudin. Alah. Lho Aku nyapa to? sesuk Kopen teng mriku. Ngene Mbah Nuril. Sopo? Pak Mudin. Mbak Mudin Nuril. Nggih. Sing ben malam satu pengajian to. Leres. Alah tenan. Sampeyan cidu enek ora? Ora neng. Malah ditulisin yang jero saklar sanyo dilarang dihidupkan. Loh, saestu niku wau. Jenengan kan mboten jenengan untir to? Ora tak untir. Lah tak untir lah kok nyemprot ning raiku malan. Alah iki jane iki omah apa jebakan Batman aku ya. Lah kok sik to kok gak nganggo ciduk terus awakmu mau mengguri piye? Akhirnya tak tutul-tutule temboke Mbak Mudin. Lah, gilani. Lah piye? Awakmu kok malah- Lah darurat kok, Bos. Menika acarane pun luar biasa. Acarane Jadi apa? acarane ora mung bengi kitok, acarane sak ulan nutuk. Lho. Berarti 30 dina. Iya jenenge iki kan Selan Agung lagi ngoten nggih. Nggih, Selan Ageng. Niki Selan Ageng niki ben taun niku ngaten niki. Nggih. Kula pun ping pinten mawon teng mriki punan. Wis ping Nggih. pira? Ibu-ibu ning kono mau, aku ora ngapa jak foto. Ya tapi kan cantik seneng cantik. penggalihe kok ya mau Ya seneng lah sing nom-noman ono ora apa-apa lah sing ning kono tuwek ambune remason wong loro. Ora usah mbok omongne sing tuwek-tuwek mau. Tapi kula gumun, jan gumun saestu lak Ponorogo niki sak desa sak meneh kae ya. Niki sak desa nggih ngeten iki nggih. Ora grogolan tok. Grogolan tok nggih ngeten iki nggih. Bapak Ibu remen nggih kali Cak Percil nggih. Menawi Cak Percil joget jenengan seneng nggih. Joget melih nggih. Yo, dong tung dong tung. Kono
Nyapa, nyapa. Kowe ngejak karo aku tukaran apa pilih? Lah, kowe nek wani karo aku maju le rene tak atas. Ayo. Nyapa wis awakmu mlayu kuwi lho. Pak, yogane sampean apa gali to, Pak? Jane asine, Pak. Lah lek manut karo awakmu jare kon maju ya maju dek. Ora ning ngono ta Mas, iki lak ngono ki yo. Mboten Mas, ngono karo kula ngono. Lah awakmu nantang kok kene iki mbok padakne. Tapi alhamdulillah kula ngeten iki yogane nom-nom. Nom-nom. Lagi ngeten to. Sinden jenengan 1 2 3 4 5 rancak ayu-ayu. Nggih no, Wah, kemajuan zaman. luar biasa kemajuan zaman. Nggih. Niki ne kemajuan zaman napa-napane niku ditata. Ya iki lho jenenge wayang kaya ngene lho. Wayang. Kekinian. Tembaga iki. Tembaga. Padha karo iki wayang siji dhewe padha karo iki. Padha karo gonamu ning Aku ora regane larang banget iki. Lah iya. Dados kula niku ngeten iki pun marem sanget. Marem. Napa malah tenggene niki Mbak Lurah Pak Jalu. Nggih. Niku kan kanca plek kalih kula, Pak Bos. Jalu Prasetyo. Nggih Pak Jalu niku. Oh, pun Mosok akrab. kanca. Lah, aku ki Ora yang geruwonge apik kok mbok aku kanca. pokoke ya kene iki apa sih? Ala wilayahe Grogol. boten grogol mawon. Mriki wonten 8 dukuhan. Ndi ae. Kerajaan Karangjati. Kerajaan Pandan, Mijil, Mingging, Klanan, Kalisobo, Karangjati, Grogol, Gombak. Loh, awakmu Iya, kok Pak. iso ngapal? Lah rapal piye nek tulisane iki lho. Alah. Ditulis iki lho. Ngomong awakmu wis kulino rene karo Mbah Lurah. Nyapa kok iso mbok omongne maca kuwi? Niki kan dalane pun ditembusne. Leres. Gombak Tembus. kalih Nggih. Pandan. Nggih. Iki apene dicor. Benjing badhe wayangan teng mriko. Amin. Nggih, nggih. Ning kono Rencana. lho. Tiwas tak enteni iki lho. Rencana. Ngene iki wis tak enteni Ya dhewe. sementing awake dhewe ki ndonga sapa ngerti sosok ditelepon karo Mbah Lurah. Amin. Ngono Ayo, to. muga-muga. Sesuk wayangan ning kono. Iya. Iki masyarakat seneng, ibu-ibu seneng. Nggih. Lho ningali wayang kados ningali pengajian lho. Lah, kok Ibu-ibu iso? seneng mikir, ya ampun percil gantenge ngono. Atere ngoten lho. Lho, ora percaya sampean. Ora percaya. Wong Percil elek. ganteng napa elek? Elek. Sampean aja melo-melo, Bos. Muni elek ngono Jangan kok. Jangan iso tak sombong. meneng. Aman meneng saya. Jujur Bu nggih, jujur nggih Bu Jujur nggih. nggih. Percil ganteng napa elek? Elek. Oh, elek ngono lho. Aku meneng lho ki San. Ngono kok iso sombong. Krungu sampean. Lek Sik, sik. Nun sewu ibu-ibu, jujur nggih. Pak dalange ganteng napa elek? ganteng. Pak dalange ganteng napa elek? Ganteng. Sekali lagi, percil ganteng napa elek? Elek. Lho. Krungu Kuwi sing sampean. jawab lagi kene lho Mas, sing kono rembuk takoni. Ora usah tak takoni kuwi kancane. Ngono mana sing ngomong ganteng ning kono mau. Ah, rupane kaya kodhok ngono kok iso. Lah cenanan kodhok kuclek ya jane kok Mas aku. Pokoke rumah saku ning kene iki wis matur nuwun banget aku ki. Nggih. Masamu Sawo. Heeh. Kene iki kecamatane Sawo. Kecamatan Sawu. Mbah Lurah pun niki sedianten mriko Mbah Lurah sedanten. Oh, Nggih, lurah sawu. sak Ponorogo. Anu apa sawu. Mboten namung Sawo, lintune nggih wonten sedanten. Enten sing Oh, niki saking badhe- jawine Sawu. Wonten niku wonten. Wonten. Dadi kok kabeh niki mangke kan mantun niki terus DP sedanten to Bos niki lurah-lurah niki mriki. Pancen DP kabeh. wayangan. Napa? DP wayangan. Son horeg. Ya paling gak ya wayangan dagelane awak dhewe cak Sampeyan setel iki kok ya nek melestarikan kebudayaan kita. Ngeten iki. Ngarum Lagi kuncaraning bangsa gumantung ana ing luhuring budaya. Nah, kados kula kalih jenengan menika kalih adik kula Slentem niki Nggih. niki menghibur masyarakat. Piye to masyarakat bengi iki ora mikirne utang? Oh iya. Piye masyarakat iki bengi iki ora mikirne bank mekar? Iya. Ora mikirne cicilan FIF. Lah. Ben atine ayem ya tentrem atine ndelok wayang enek hiburane. Lagi ngoten Seneng Mas. bengi iki nganti direwangi gelar kloso, gelar plastik, gelar koran, gelar sak, ora apa-apa lungguh ning gelaran sak. Iya. Sing penting aja nganti kemulan sak. Soale tanggoku mulih wayangan ngene dikemuli sak, sesuke meteng. Masa? Heeh. Masa? Sakidin. Oh, sakiten. Iya iya iya. Ning leres sak percil niku leres. Pripun? Dados piyai mirsani wayang niku rebute golek ati seneng. Leres. Lah mangke warga masyarakat Grogol menawi remen penggali otomatis sesuk-sesuk le nyambut gawe saya sregep Lah. mergo pikirane padang. Pres. Dengan doa yang kuat akhirnya asile warga masyarakat mriki ekonomi melimpah ruah sarta Amin. sejahtera semua warga Amin. ing Grogol Amin. sedaya Amin. kemawon. Amin. Niku. Lah, Pancen leres. lek ngoten, berarti ning alim mriki kan kita harus kompak. Kompak, Satu Mbak. sama lain. Dalang karo dagelan kudu kompak. Nggih. Dagelan karo yoga ya kudu kompak. Nah. Niki kalih sinden nggih kedah kompak. Harus Lagi kita ngoten. adalah cara wong babalan satu tim. Nah, harus saling Satu kesatuan. bersinergi. Lah, Bekerja sama. kerjar sarmar. Nah,
Sampean sukses, aku ya sukses. Lah. Aku ora sukses, sampean ya melu bubruk. Ora sukses, bubruk, Bos. Dadi nak sing dhuwur robah, Sing isor ya kudu ngimbangi. nah, nak sing ngisor robah. Dhuwur gak obah ora keri. Ngono lho. Terus niku pun wis tapane ngoten niku. Ning kula cobi niki menika. Boleh. Mboten apa? Boleh. Sedanten Boleh. tenan ora? Tenan. Oh sampean kok gebreneng kok percil biaya. Ini memang disuguhkan untuk semuanya, Mas. Awakmu tinggal pilih yang mana yang kamu Lah inginkan. jenengan ningali kriteria perempuan itu sing pripun? Napa? Jenengan lah ningali kriteria perempuan itu digo napa Ada diri? sinden-sinden ngeten. Yo wajahe to. Pertama kan muka dhisik. Ayu porane saka muka. Sok sering salah kuwi. Stabil Wah, sampean iki. Pakulitane. Kulit iki saiki di skincare wis nyerem mumuh saiki. Body. Alah body rong duwe anak telu bombrot iku wis. Wis. Lah sampean saka segi Kalau apa? melihat wanita itu dilihat dari 4 kriteria, Pak. Lah, Apa? Ada 4 poin. poin. Wajah, dada, perut, bawah perut. Lah iki lho. Ya. Wajah Ada 4 poin. Wajah. Wajah itu ibarat kota Magetan. Makin dilihat makin bikin gregetan. Lah iki Wajah. lho. Itu kalau wajah. Ciri-ciri Magetan. Makin turun ada yang namanya dada. dada. Apakah dada? Dada itu ibarat kota. Pundi? Kota Apa, Le? Surabaya. Surabaya. Kok iso Surabaya? Suka diraba tapi bikin berbahaya. Ah iya. Iya. Iki lho Ada yang perut. perut. Perut itu ibarat kota Semarang. Kok iso Semarang? Semakin mendekati area terlarang. Mergo ning perut ya. Oke. Perut. Ada Terus? bawah perut. Bawah perut. Bawah perut ibarat kota Sidoarjo. Kok iso? Sing terkenal lumpur lapindo. Sebelum bertempur dilap dulu biar tidak kendung. Weh. Niku kriteria Wanita. Lah awakmu Kalau podo- saya laki-laki. kok Ampun jenengan niki khusus Mbak, iki gawe dhewe, Bos. khusus apa? Iya, Pak. Laki-laki piye? Mbah Mutin Nuril. Mbah Nuril. Iya. Kayak Mbah Ustaz. Mbah Nuril, Ustaz. laki-laki khususnya Mbah Nuril. Mbah Nuril ngonoan ku anu wis Wis, padha ae lah ngono kuwi. Ki- Dadi lek piye? cara kriteria laki-laki yang seumur-umur Mbah Nuril niku kriteriane Sing hati-hati jamaah akeh lho. Nah, iya. Betul menapa? Pun kula ngobrol, Pak. Niku kriteriane kotane Gorontalo. Maksudnya Kok iso Gorontalo? Gurung diapa-apane wis tela-telu. Alah, Jadi tak aku woket, aku wis ngobrol karo dhek. Mbak niki aman-aman, Cak. Wah, aman apa, Cak? Wis bolo. karo dhewe keluarga. Keluarga. Niki tak Arep cobi niki. ngetes kompakane sinden Madangkara. Iya, boleh, enggak apa-apa. Boleh. Yang sini namanya siapa, Dek? Pengen tahu dulu. Tanya Tak kenal langsung. maka tak sayang. Namanya siapa, cantik? Iya, selamat malam, saya Winong. Winong. Asli Iya, dari aslinya Tulungagung. Oh, Tulungagung, Dok. Iya. Tulung aku. Apa? Apamu mburi pasar kae? Iya, pasar ngentrong itu loh. Burine ta? Iya. Awakmu kok apal? Kok ngerti? Aku ngawuri padahal. Ngawur. Ngentrong nggih, Dok, nggih? Iya. Winong hobinya apa, Dek? Hobinya aku olahraga. Oh, fitness. Iya. Nge-gym? Iya. Oh ya, bagus. Iki menjaga kesehatan bocah iki. Ah. Dadi wedi loro-loro wedi bocah iki. Dadi Berarti menjaga sehat kesehatan. ya? Sehat. Rabi karo bocah iki mesti sehat selawase. Sip, Pak. Terima kasih Adik Winong. Nomor 2 Iya. namanya? Namanya siapa, Dek? Cantik. Saya Birgita Ayu. Oh, Bir Gita Ayu. Oh, ini sing obat kae lho. Pil kita. Birgita, itu tuh pil kita. Birgita. Birgita Ayu. Birgita. Rumah dari mana, Dek? Kediri. Kediri. Heeh. Hobi, Dok? Renang. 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 Kedalaman berapa? Kedalamannya 1 meter aja. Lho, sakmene iki tak Kowe ora renang, Dok, kowe kungkum. Lha apa nek renang saudel tok iki lho kok terus aku. tapi kan mungkin baru pemula, Pak. Jadi pemula. Oke, pemula oke, 1 oke, meter oke. dulu. Hobi renang pernapasan panjang. Panjang. Oke, umurnya dawa bocah iki. Namanya siapa? Amin. Yang 3, D. Anu to, Bos, rada anu ya, rada. Sampean sing kurang cetha. Rada Dadi cedak. tekoki lho, meneng ae degrek iki jane sinden piye jane iki. Bahasa tubuhmu itu kurang. Salam sik. Eh? Salam sik no. Assalamualaikum, Dok. Dok. Kurang nuwun. Bos, iki nih kita. Eh? Iki nih, perlu Kowe rada THT. cedak, Sindene sampean kowe THT Awakmu kuwi kurang lek kok komunikasi cara bicaramu kurang tajam. Ah. Jadi kuwi harus Tegas. pengucapan A I U E O nya harus cetok. Selamat malam, Mbak. Baba. bongko to kowe. Tiba-tiba. Baba. Lha iki kok sinden iso kaya ngene apa iso nyanyi bocah iki lho.
Mama. Dak. Sampeyan kok rumah sakit. Apa terus mati. Oh, iki kok enakane iki lho. Ora ditablek iki ketoke anu. Oh, nganggo setelan. Adik, Nduk, Cahayu. Iya kakak. Nganggo kode bareng. Tem, sing kiwa cablen ganti. Sing kiwa. Mau lho, tangan kiwa. Plek. Jiro lu. Takoni Dik, macar Dik. Adik, Dik. Bebas. Ayo. Dadi ngene lho, iki ketoke iki sarape pedhot bocah iki ketok. Lah sampean lah muridnya Pak Purnomo iso dandani. Oh iya lho. iso. Iki dilus-lus tok iso. Nduk, Cahayu. Iya kak. Ya coba balekne nah. Apik lho Pak. Apik dengkul Iku dolanan jajal takonono. Bar mbok benekno. Dik, Cahayu, namanya siapa cantik? Bebas. Urung banter iki mau. Lara cok. Gak melu-melu aku nek kuwi. Cindene nesu. Cindene tagetne nesu. Adik. Lah awakmu yo ngono kok. Iya, Adik, namanya Kak. siapa cantik? Dian. Dian. Iya. Oh, ya itu iki lho. Iki lho jenenge Dian Temi ya sing iki lho jenenge. Ya kan Mbak jenenge Temila ditulung Dian Temi. Oh, Dian ada Dian asli dari mana? Madiun. Madiun. Kesukaan? Pecel mesti. Makanan. Paling suka Oh, makan apa? makanan anu. Lah, Tepo. Tepo, seperti lontong itu ya? Iya. Waduh, Madiun tok ya tepo. Iya. Tepo. Ya. Tahunnya dibuntel ndok kae lho. Nggih. Kecap. Tepo ya? Tepo Iya, tepo tepo. kecap apa tepo pecel? Tepo kecap, tepo pecel, tepo tahu. Tepo tahu Doyan itu suka kabeh. semuanya. Suka semuanya. Soto suka? Enggak. Oh, bakso. Enggak suka. Yang enggak suka yang seperti ikan itu enggak suka ya, Dek? Enggak suka. Sing Oh, amis-amis gak seneng. Berarti ki keluargane ora men le. Sik to, Pak. Ora tau mangani Pak belas. Ya takonono. Iki wis sehat ora mungkin kolesterol bocah iki. Hobine Oke, hobinya Kakak. Aku hobinya metu. Metu. Masa enggak mlebu belas? Sok metu tok, yo metu mlebu to kaya metu. Maksudnya keluar rumah. Heeh, Oh iya, Silaturahim. Silaturahmi. Oke, siap Adik, terima kasih. Kang, mangane Koncone oke. mangane tepo mosok seneng metu. Yo bene. Ojo tak serigis tak tapuk Oh, iya, iya, lambemu. Nomor sekawan paring asma sinten Ibu? Kula Ibu Sukesi. Ibu Sukesi. Mpun gadah garwan apa dereng? Ah iki lho. Wis sampun gar wong ngono. Lah ayu dhewe lho, Pak. Hobinipun menika cara wong niku hobine niku nyentaki napa nyeneni napa mboten? lek mau takon kok bener kabeh to ki. Lho, jenengan kok malah apal kae sinden niki. Woi, nuwun sewu Ibu Kesi. Nggih. Di dalem Tulungagung nggih. Tulungagung Mas Percil. Menika hobine sakniki napa? Sami napa mboten kali riyin? Kula sakniki hobi kula niku ingon-ingon kutut, ngopeni kutut nggih. Burung Pak, manuk. Nggih. Inji. Menika kututipun lek enjing menika dimakmi napa nuwun? Dare napa kututipun menika? Menawi enjing menika daharane kutut kula niku kroto. Kroto. Nggih. Aku lagi tumon. Kroto. Mangane apa tak percaya? Kroto. Aku lagi tumon kutut mangan kroto. Ora apa-apa. Iki krutute merengen cangkeme. Nuwun sewu Aduk, Ibu Kesi, kutut menika daripun napa niku apa jenenge? Kroto. Nak dalu menika kututipun tileme teng pundi? Tileme nggih teng anu Pagupon. Oh Pagupon, omahe Doro. Dadi damel kutut. Nggih. Mergane kutute gudi dadi butuh Pak Gupon. Menika kutut menika lek disentak ngoten mlungker napa mboten kutut jenengan menika? Kutut kula Nggih. nggih kadang-kadang layu. Woi, rungokno. Lah iya. Pancen aku kancane Walid tok. Pak, aku saya membayangkan lho Pak kutut ning pegupon mangane kroto terus mungker. Ya kuwi ora usah mbok pikir. Nek kutut kuwi ora kuwatir nadyan manggen ning pagupon, Lah mangane napa? kutut ora apa-apa. Lah napa? Mergo lek bengi sok-sok ya lek Bukesi turu kutut idulan dhewe dhek. Nek gupon-gupon liya, gupone Winong, Birgita. Kutute nakal. Oh, berarti kuwi termasuk perkutut omnivora sing nerutus. Iya. Terima kasih Bu Kesi. Kesukaan kutut menika. Sama-sama Cak Percil. Siap, Nek nganti Adik. kututmu tekan ngendi-ngendi tak ketok tenan. Kuwi piye ta jane? Borongane ora. Apa? Kuwi lho, rungokno kuwi lho. Apa? Olah kututmu tekan ngendi-ngendi ketok tenan. Aku du kutut tau bence kok. Menika ganti bence cilik. Menika ingkang nomor sekawan Nah, paring menika asma sinten? artisipun Madangkara. Oh ngoten. Menika Iji. wulan ngajeng badhe siaran wonten RCTI ngoten. Lho, acara nopo nun? Apa patroli.
Sanjange RCTA. Apa kuwi? Radio cilik tanpa antena. Lah iya. Namanya siapa cantik? Halo, selamat malam. Bahasa Indonesia, Pak. Selamat malam. Mbok karepmu. Awakmu kudune sing halus karo. Lah ditoke namanya siapa cantiknya apa kok halo bel-belan apa Loh, karo aku? kita kan harus memberi salam dulu. Ya, Pertama ya. kan pambuka dibuka dengan salam. Ya. Ya. Namanya siapa cantik? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Nggih sugeng dalu Cak Cen. Nggih, sugeng dalu. Sehat nggih? Nggih, sehat. Kalau mriki nitih napa? Kula kalih lare-lare. Kali sinten? Lare wonten lare sekawan niku mriki Oh, nggih. alah, Nuwun nggih, sewu nggih. paring asma sinten? Dewa sampun dahar. Sampun. Wah, dahare kali napa? Kalih kroto jenengan. Oh, nggih, nggih Kroto. sami nggih, sami kali dalange nggih. Nggih, sami nggih. mawon. Berarti jenisnya sama nggih? Anu bos iki desele ning ndi iki bos dipateni bos iki bocah iki. Lah kok ngomong ae ora mandek-mandek. Iki kulino dadi presenter. Jadi awakmu jangan sampai bingung sama dia. Adik. Nggih Cak Cel pripun? Nggih pi dalem sang putih nuwun sewu. Nggih, anu dewa jenengan nitih napa? Bis. Bis? Bis. Bis gede napa bis 3/4? Bis gede mbak nerai dawet jabung barang ning kono mau ya. Ya aja ngono to. Omahmu ku lho ndek. Kula Ngawi. Oh Ngawi. Ngawine pundi? Ya sanggon-nggon, sak senengku. Lek takon ra ngono kuwi. Lah pripun? Ngawi pundi kok ngawine pundi? Iki ngawine pundi? Wis anggon-nggon ngono lho Pak jare. Pidalem sang Ngawi. Pak, kesukaan makanan apa, Nduk Cahayu? Saya sukanya makan bakso. Sing paling disenengi apane Pak takono? Bakso. Kita gendeng bocah iki ya, Bos. Bakso nggih. Iya, bakso. Damel sosis napa mboten nuwun sewu? Bakso yang ada mie-nya, Mie, oh iya. ada sosisnya. Sosis. Terus nanti kalau dimakan metu kecap. Alah. Aku suka itu. Paten ono le bocah iki le. Sabar. Kuwi wong sumeh ya, Pak. Iya. Sumeh. Lah guyu terus ora wong gendeng kok. Cacel, Dalam Cacel suka sama bakso enggak? suka. Suka ada mie-nya enggak? Ada minyak dong. Aku punya ami loh. Jingan bocah. Ya, aja ditutuk nih nang. Nomor niku, niki sing pojok-pojok. Ngomong Nggih. duwe pabrik mie bareng. Wah, ya iki, lah iki. Lah Iki. piyayine alusan, dasare mesam-mesem, Iya. sawangane tajam. Tajam. Nuwun sewu. Nggih Mas Percil. Ije. Lho sing nggih. Lho. Nyapa to, Pak? Nuwun sewu. Dalemipun pundi? Dalemipun? Kula Sragen. Oh, Sragen. Paring asma sinten, Mbak? Lia. Lia. Sragen Lia. Hobi makanan apa-apa nuwun sewu? Makanan sate. Sate. Sate napa nuwun sewu? Kambing. Kambing. Ampun kata-kata mangke nggih. Lho, Tonggo nyapa? kula mangan kata-kata melampahi ngeten nggih. Kuwi darah tinggi kakean. Ampun kata-kata niku maro sepah kula piyambak. Nggih, ampun kata-kata. Sedikit-sedikit mawon. Kuwi moro tuamu. Ini coba kita coba kekompakannya nuwun sewu. Boleh, monggo. Iya coba. Arep kok kapake monggo. Oh nggih no, kula jeneng. Dinampak-nampake angsal niki. Ini Boleh. kita coba velocity bareng-bareng. Oke. Ya. Iya no, awake dhewe kok betul apa to, Bos? Boleh monggo. Oke. Iki yo TikToker kabeh kok cah iki. Niki nggih. Nggih. Sedanan sakit berarti. Nggih. Iki iso apa ora? Rasa bianteng kowe kemarin. Masaku. Mosok nganggo gong, Pak? Ora apa-apa, los. Jaranane. Larasnya iso. slendro lho, Pak. Ora apa-apa, los. Kari manis. Ya, nggih. Kuryang manis tambah. Iya, oh tak. Kari manis. Oke, asik. Ala wayu iki wayu ya, bukan si wayu ya. Cantik kek. Alah anake sapa? Bojoku ya gelem ngono lho. Loh, kekompakan. Kompak kok ya, Kekompak. iya, Kari manis. Kurang. Lah kurang ngeten, Mbak. Kurangi ngeten. Jadi, coba kamu yang nyanyi kamu. Ini contoh ya. Kari manis. Kari manis. Kuryang manis tambahi gula. Ngeten nggih. Coba nggih. Pokoke Pamrong doan. paham. Pokoke lak kari mriki kurangi ngeten. Manis Balik mriki
balik tambahi giling, tambahi giling gulone ngene. Ya. Kari manis, kuryang manis, nambahi gula. Wes ya wes, Dong riko mikir sing guna. alah jajal kendange tung tung deng tak tung tung dang tung tung dang tung tung dang dang dung tak dung ding dung. Kari manis, kuryang manis, nambahi gula. Wes ya wes, Dong riko mikir sing guna. dang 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 dang. Hop, luar biasa bijinya 99. Luar biasa tepuk tangan untuk Sinden. Tepuk tangan yang mana buat Sinden sampun sakniki yoga. Yogane madhep rono. Lah sing nabuh sapa? Lambe kula. sementing kendang. Lambe kula. Hadap mriko miring mriko. Balik, Sarang-sarang kita kekompakan karena kita kekompakan pada malam lihat. ini. Kamera lihat ke Yogo. Hadap rono. Loh ki yogane ganteng-ganteng. Oke lah niku wis Oh, ya, pasti. diboke. Iki sapa iki? Iki kok melu ndi? Mas Ronald. Langkonmu lho, Pak, langkonmu. Ayo. Kari manis. Sing madhep nang ndi no? Madhep mriko. Ayo rono Madhep kabeh. penonton. Panas lem. Kersane penonton ngertos nek Yogone jenengan niku ganteng-ganteng. Wes duwek senengamu ki joget ayo wek tang. Yo saiki kudu ngene iki. Ayo Milenial. rono. Ayo. Ya, coba ya. Kari manis, kuryang manis. Weh, aja mbok unyer sik. Sik. Ngene lho. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Mas gula itu karo gila-gila, oke? Saya coba kekompakan luar biasa. Ya. Kang Rajamala, ayo madhep rono. Ayo kabeh. Timbang dhewe lho kok. Ayo. Coba. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Luar biasa tepuk tangannya mana untuk Yogo-Yogo. Wah, Yogo-Yogo bijine 99, kene 99 pimpinan pimpinan. Pimpinane, ketuane. Ketua. Nyapa aku iki bose kok. Loh, Langkit. ya justru bosnya memberi contoh yang baik. Iki wis ta? Mbok. Iki wis ta? Mbok. Lah wis diwakili wong loro ya wis pas. Masyarakat itu belum tahu kemampuan Anda pakai velocity. Ndak boye. Para penonton kula kedah velocity mboten? Wah nyapa lho ibu ora. Senengamu jere balaku ora. Ya kita coba ibu-ibu itu sukanya TikTok. Pada pergi mawon betul. Ya lek kancaku kudune mbelo aku. Ibu-ibu kula velocity napa mboten? Nyapa lho bubu. Mengikuti kemajuan zaman. Lah ora apa-apa nyeneng. Ngene wong to. Bisa kok nembang dhewe iso kok. Kencing manis. Tuh. Malah blarak-blarak. Lah mau padha kowe mau lho. Kari manis. Kari manis, Gak kena, nyapa gak kena, kencing gak manis. kena, gak kena. Aku sing ngarep ayo. Oke. Kari niku ngeten. Ora usah kok kandhano aku tak Kari apa. Aku manis, TikToker. kurang manis, tambahi gula. Oh iso ya. Kari. Hei. Ngene sik. Nyapa mbok unyerne sik. Ora ngene sik to. Mboten. Urutane piye urutane? Urutane kene. Kari manis, kurang manis, nambahi gula. Ngene. Ngene. Oh ngene sik. Ngene terus ngene. Oh ya wah dadi ngene sik. Pak, warna Ngene to. Hmm? Ngene terus. Hei. Lah Keri iki golek ngene. oh ngene to. Oh iya. Oke, siap. Aku kok ya. Kari manis. Oh, alah macam. Iki musuh percil gendeng tenan aku ya. Ayo. Lah pripun permintaan ibu-ibu? Nggih ngoten nggih Bu. Nggih mboten iki Bu. Diterusne apa mboten? Lho terus. Nggih napa mboten Bu? Lah kowe nyapa lho. Aku mau kembaranmu to, Pak. Oh, nyapa. Pas ngono kuwi kok arep mirip. Iya. Ayo. Kari. Sik, konsentrasi ya. Ya, sabar le awake kudu sabar. Dia mau piye? Ngene sik. Kari manis, kurang manis. Kari manis. Alah, urung. Dereng. Urung kurang. Jar kok ngene tuh robana atina. Kurang. Kurang. Manis nambahi gula. Asik wis ya, jajal. Tambah kenang-kenang. Alon-alon. Tuk tik dung tak tuk dik tuk tak tuk dik dung tak. Ayo. Ayo. Kari manis, kurang manis nambahi gula.
mau mboten? Saya mboten. Lek saya tahun ngarep dalange iki neh ya. Ya bener. Ora apa-apa, Kalau pemasaran, Pak. ngambil setunggal. Boleh, bir Putih, kita. kula manut jenengan, manut jenengan. Bir kita. Gini. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes ya wes, dong riko mengker sing guna. Asik. Ini bir kita, Dek Cahayu. Maju ke depan, nembang sing enak, nembang karo ya. Oke, Om. Masa Om? Mantu Nawamu ki Mbah Kung gitu. Om, adik nembang apa Nur Sewu niki diaturi nembang napa Nur Sewu Mak Cang? Oh, Mantu bebas jenengan. panjenengan ngamur bawa sisa. Syukur sing enek jogete gandeng jenengan keahliane nggih beksa. Bocah iki diajarin joget. Oh, nggih. Boleh seperti itu. Nggih, saged. Oh, dadi ki Duk, dipasrahne. Saya. karo paling sampean. suka kamu nembang apa? Wes aku Pak Puh manut. Masa sing mburi nyidam jemblem lho awas Ini napa sing langgam-langgam apa sing Manut jenengan kula. Manut sampean. Sak kersa panjenengan. Ya sing alus dhisik. Sing halus gubuk asporo. Nggih. Selindro nggih. Nggih. Selindro. Napa lestari mawon, Pak? Engko. Oh, oke. Taringko. Apa lagu sing paling luawas? Ayang-ayang sesuk tahun ngarep kok. Oke, gubuk kurang. asmara. Iki ambak ki Sinden Madangkara. Nggih. Ning yo nembang-nembang cara mbiyen yo pinter. Oh, napa? Ning aja diringi, pamane jenengan ngungkrum karo kuwi. Bila kamu iso. Oh, saged. Mu Romai Rama, ramari-mari kek. Mosok dong. Bisa. Iya. Bila kamu Di di sisihku. Bila kamu rasa nadamu lo. Bila kamu kurang mudun jarane iso. Kurang Wis ndek. bener iso aku. Kurang ndek. Bila Kurang ndek. kamu Bila kamu kurang Kurang bila kamu Sik tak dandanane sik. Rene bir, kowe aja ngisi-ngisi Pripun, tak Pak? pamer-pamer. Pripun, Pak? Ketoke apik lho. Dirungokne. Iya. Bila kamu di sisihku, hati rasa sahdu. Salah. Ya, bisa. Rono. Bisa. Rono. Bila kamu. Yo penak lho, Pak. Bisa. Bila kamu. Bisa. Bila kamu Kurang ndek. bila kamu Pak, kamu KDRT lho nak ngono kuwi. susah perkosa Sabar. gregetan aku Pak. aku iki lho selendro iki lho selendro Gubuk asmara. Ya. jajal Pak coba pengen roh aku jajal sak gubuk asmara ya joget sing apik Dibawani sik. Apa nih? iki dijajal jogete to jajal, oh, bos Siap, yang siap. liwat dang tok detang jogete ora ngono kuwi Lah piye nah? Ora ono to, Pak, karo bocah yen cilik. liwat aku kelingan gubuk kae Ya, Mas. biyen tak goler tung gentak dlong tak dlong Delong. Ya. sing asik ayo. Saya. Oke yen liwat rada oke Yen lewat aku kelingan. apa maju mundur yen maju liwat mundur. aku keli Oh ya. gila entang dut asik ayo Oh, dute maju. ah tak depne lurah sesuk ben nanggap ayo Yen lewat aku kelingan. iso Gubuk kae. lho Yen Loh, tak saya. goleren. anu bos Amit Napa? iki bocah iki sekoke mati sisih ketoke masa kenemen aja nemen-nemen Lah kowe enake, Mas. lah tapi aja nemen-nemen aja seru-seru ngene aja Iki nemen-nemen ketoke salah pilih iki. kula sampe kutah kabeh ora kecer Iki lho wong wedok sing gampang salah milih ya wis diadepno lurah penak-penak. Lah kok malah madhep tukang bonang. ayo sing alon-alon lho Oh, iya, alon iya, madhep iya, rono iya. mireng ngono lho ayo yen liwat aja banter-banter Yen lewat aku kelingan. lah yo penakno lho heeh Gubuk kae. Pak saya suwe kok saya ngalih to, Pak. Tak
contoh kolesterol kekatan ngeten iki Bu. Sik, aku usul entuk ora? Pripun? Lah nggih contoh joget pancen Birgita kelemane nggih joget. Lah terus Sing paling rajanya joget Pinten? malah Mbak Dian iki. Lah, iki malah iso iki. iki. Ah. Iki pancen dembene Lah kok malah kaya dadi ulane toprak Wahyu Manggala to, Mas? Kaya toprak. Ngesot. iki mau sik gaya ning asline joget ya. Jogete saiki. Kok sanggar bisa. Kula manut jenengan lho nggih. Oh, tenan. Niki pun gledek lho setunggal niki. Lah Niki iya pun mulai gledek lho. Ngerti. Sanggar napa? Iso iki luwih apik iki. Ya, kowe contonan kaya Mbak Yumu lho. Ayo coba, Dek. Sikilmu ndi? Sikilmu lho. Lho iya tapi rono maju rono. Terus sampe nyelentak kuwi. Lah ora mbok omongi sing halus kok. Kendekan, malah kaya anan mentok. Kamban. Sithik ora ono to, Pak. Pak, mulane dinggonke. Kowe aja kowe lak kendekan jogetmu ngene lho, Nduk. Akhir malah kok dadi anak Piye, piye, bebek. Ya dibenakno. Oh, iki rada maju sithik, iki sithik. Ayo tangane. Wis ora wis opo. Bojomu Kurang ndelok. piye kuwi? Bokonge kurang piye? Ora kurang ki. Wis pas ngono kuwi. Sing tak tadi masuk ngono kae lho. Ora kurang ya apik wis. Masa samono gak kurang? Kur ngene kita Ora. lho, Pak. Ya, ora gak iso. enak lho. Ayo coba. Iya ya. Iya. Yen liwet aku keling. Loh, ndute kak wale. Wale. Dutmu maju. Tak dendang. Dut ngono lho. Iya. Tangannya wis bener. Ya, terus lah iki. Iki lho, Bos. Latihan Tangane wong wedok lak gelange anyar yo ngene iki. Ape salaman ning ndi yu? Ning ndi? Ngenyek bar disemprotne kuwi ngawur. Oh, alah. Ayo Mas. masa yo mitasi. Yen liwet aku kelingan. Oh iya bener. Heeh. Iki rada apik ya niki. Apa saja? Heeh, bener. Ae Heeh, bener iki. Ndak. ambiyen Timbangane kuwi bener iki. leren. Tung gentak glong tak. Alah asik. Lho. Hop. Ngancing. Sik bro. Aduh, penak banget Mas. Gak kenal arek dingenekne. Gak mandek, Bos. Anu, Bos. Guru tari iki sing sabar. Ora sabar piye nek guru kaya ngene iki murid kaya ngene tak bacok ndase ngono. Sampean sebagai Sing jiwa pendidik. halus. Iki bojone yang melu rene. Ya ben. Bener. Lah tapi klepeh dol. Bojone melu kene kembaranku kae lho. Lah tapi klepeh dol ya. Kancane sing ngelu lek kaya ngene iki. Tapi apik toh? Apik, tapi kan ngedolen awakmu yu. Sebagai jiwa pendidik kuwi kalau bertutur kata dalam mengajari itu harus halus. Wis ora iso halus-halusan aku. Wong kaya ngene. Wis gak iso. Monggo. Gak kena, Bos, gak kena iki. Lah kena. Gak kena iki. Lah sing saya parah no mau. Lah sapa liyane ora enek lho. Ya Pak dikentek. Kok aja ngawi lho, ngawi murat-marit malah niki. Lah iki didian iki Birgita iki. Tak yuk ya, Nduk. Oke. Marit. Eh. Apa arut-arut. Ya diomongne semonggo para kadang pratangga. Gubuk asmara. kawiwitan. Arut. Ya. Iya. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau. Tak pernah ucap hancur hatinya bersepat. Itu Malaysia. Harimau. Harimau Malaya. Yeay.
Paripurna. Paripurna pagelaran dalu menika. Urung ya. Hei, Matur makasih Adik. Garapane yo penak ya, Pak. Apik. Tak percaya ngangge blangkon kuwi pantes lho tak. Lek prei melu Madangkara tak. Kok mondol. Kula tak kateni iki mawon. Dan wong apik. Awakmu nganggo solong niku apik. Apik aku kok lagi blangkon-blangkon iki mbah. Pantes gua ora paham aku. Lah ya wajahe ketok simetris, terbentuk sempurna. Sempurna. Kaya ndoksin. Ya, dadi niki wonten. Sapa nek Pak iki? Niki wonten. Sinten iki tak Ana percaya. sapa iki? Bakul cilok. Duh. Sinden sampe takok iki lho. Sinden nika. Sinden. Lah sinden kon Lah sing ngarep ki Nun Sewu kaya Sri Uning. Lah sing kae kaya Serigala sapa kuwi? Sanes menika seriwek asline. Mas, Dalam apa ora kenal aku to dalange, Mas? kenal. Oh, bintang tamu serigala. Awakmu apa bintang tamu? Assalamualaikum Om Dalang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mbak Yu. Derek mangayu bagyo anggenipun acara bersih desa ten Grogol nggih to. Inggih leres. Dengan senang hati mboten kados malam hari ini. Penonton tumplek blek. Leres. Masih yo dalane jemek ning tapi atine kan ayem nggih Om. Nggih tentrem. Tentrem ayem. Kowe iki lho ngomong katane Ngomong niku ngomong aja ganggu ae. Mas, omong yo gantian, Mas. Ben kono tak kei kesempatan sik. Lah kono lho maju rono wis kadung kembar tak swodek dosa. dadane wis padha. Dadane wis padha tak. Padha abang. Jarite yo Isine padha. aku metu ket awal kon nak mesti ngintili aku. Kok apa jenenge? Ngintili. Nek wedok ngintili. Lah lanang. Anu, ya tunggale ngintili kuwi. Paling gak iku awak dhewe ku menyapa Nun Sewu Om Dalang. Masyarakat di sini. Iya. Terus memperkenalkan nek aku kan Probo teko Surabaya. Ya. Paling gak sampean memperkenalkan. Kenalno Dok. Gawe apa? Seniman kenale karo lagu. Kok Nganggo nada. goblok. Kuwi rombongan sapa to jane? Lah awakmu rombongane Pelok sapa? barange Mas. Pelok barang. Nah, Dulu kaya seniman Probo ki lek lho. kenalan yo ngangge tembang. Probo. Yo gawe Tembang. Iya, ya tembang. Seniman iki ngono seniman. Aku ra budek. Ngomong kok cedak kuping. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Muni iya. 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 Iya sing kompak. Lah iya. Segakmu kurang kompak kok. Balik nih. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Iya mu lho. Yo nen Ya endi kon Ya. iso tagak ya Ya, aja iso. golek perkara. Ora. Rusak ae. Tepangaken nami kula Praberini saking Surabaya asli. Enak. Sumangga sesarengan antara panuwun telepanyun marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan iki.
Mugi-mugi panjenengan sami pinaringan kawilujengan. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rejeki ingkang berkah barokah. Amin Allahumma. Amin. Contoh. Sop ora? Wis sinden pemudin to jane. Ya ngono kuwi perkenalan itu dengan doa. Dongakno masyarakat. Rumah saya Ayo, kok kaya saiki. ngujubne. Kon giliranmu. Nuwun 1990. Masalah. Nuwun sewu para sederek-sederek Oh, sedaya. iya. Iya. Hei, wasit baren. Apa enek sinden nek diklokom ndase? Lah ora pas kok. Pancene sia-sia nih. Mas Percil nih kali kula nih kan anu men sak senti to. Ya ora usah nesu. Berarti Sentimen. Sentimen maksudnya. Ngomong jenengmu. ndase itu imitasi to, Pak? Nggih. Ndase imitasi to. Kaya PC. Nah, aku pakai pendekar mata satu. Jenengan Bos. anu nyuwun es serut apa mboten? Ya dibenakno sing penak to, Pak. Aja disia-sia lho iku wis dandan kaya ngono Wiki lho. jan aku ki oleh nimbali. Nah, nek ngene iki lho. Nah. Nek ngene kaya brimob, Pak. Ya disiapne lek ngono. Deng deng deng. Reten. Sik. Saya adalah komandan klepon Platon. peleton Ya, Mas. pasukan masuk dalam barisan. Dek bener piye? Basiran. Wah, aku ndak mbok darani Mas Andirono. Kenalan. Kenal. Jenenge sapa? Ndang digawe lho Mbas, sanggule Mbas. Kok giwang ilang neh. Jenengmu sapa? Injih dipun tepangaken aduh. Coba jedet karete kuwi lho. Kepantul. Wis awakmu ndagel dhewe. Ngono masa aku ndagel pisan ning kene totoane nyawa. Ya sapa? Sing mbok jepret. Lho iku kan saking sayang Sayang karo sampeyan. Sayang kok kaya ngono. Sia-sia karuan. Perhatian. Ya aja nes to, Su. Jenengan karo Mbak Probo lah luwih senior. Nggih. Mbak Probo kaya ngono apike le kenalan sampean kudune luwih jos. Oh nggih damel tembang. Oh iya no. Pelok apa selendro? Pelok selindro nek Ora sama. kena. Nak pelok nek slendro. Nyuwun pindingane Mas Dar. Dar sapa? Dar gombes to iki. Kafda sapa? Kok mesti kuwi dar gombas iki bakul medah motor. Wis mbok mene nek kene. Lek to. Nek to. Ya. Sing apik. Selendro apa pelok? Niki live streaming lho, ayo. Ya live. Injih, anu kula kan pun dangu kangen kalian anu kanca-kanca mangan koro niki kan pun Madang koro. Madang koro itu nek dibasakne, nek ora ya mangan koro. Maksudnya jenenge madang kara. Lah iya. Pelok apa slendro? Piye apa, Mas? Pelok, barang. Iki jebleng, Mbak. Iki jebleng gawe ngepro ndasmu jebleng. Pelok apa slendro? Soalnya pelok rawor slendro. Nah, sama koro. Iya, awakmu rasa curhat. Wis kon iso nembang tagak kok wis kesuwen. Nah, iki lho. Apa ini apa? Niki iki jelas slendro to niki. Mas Madeprono, Mas. Iki lho kaya aku lho kaya biasa. Madeprono. Nyapa Mas Prono iki lho. Ben omong-omongan karo kancane. Maksudnya iki tugase nabuh gender. Nyapa Ora diprene mau ngobrol karo kancane Kuwi sebelah. genderi awakmu ning-tingi. Nami kula niki nyiliti. Sesek kok nyiliti kok sarumen. Nek nama panggilan kan Liti. Berhubung kula niki dan ngaten niki ditambahi nyi. Dadine Nyiliti. Nyeliti sapa? Ya nyiliti Pak Jalu to. Lah, maksudnya kepanjangan liti. Pajangan udah nyeliti sapa? Litiana. Dipanggil nyeliti. Dewi Sukesi. Nganggo Dewi Jenenge Sukesi. sapa, Dok? Sapa, Dok? Litiana Dewi Sukesi. Lah kok nganggo semburi kuwi tambahane? Yo jelas nang kuwi kan maruku to dhisik. Mosok, Mbak. Mosok ya Pak Yoyok doyan karo awak. Lah nek pas mendem Apa mungkin? Oh, dalan mendem. mungkin iki sinden tambul kok. Dal padane Pak Kire. Nami kula niki nyiliti. Awakku kuru randuwe gizi. Aku yen ngamuk
bojoku wedi tak candak tak rangkul terus tak mii ya ya mie banyu aqua Oh, dadi mimi banyak Aqua. nek nesu bojomu nesu terus mbok rangkul mbok Iya. mii berarti mbok mii Iya, berarti ngemi apa? Mimi. Apa sing mimi apa bojo? Banyu Sono apa? aqua Asik, asik, asik. Nami Ala, kula. ala, niki nyilit ala, ala, ala. awakku kuru randuwe gizi aku yen ngamuk bojoku wedi tak rangkul cak candak terus tak mie Mie apa? mie aqua mas Awakmu ngemi apa ora? Iya ke apa mie ono lho lah aku ya tak mie le. Oh aduh. ya krik tutup urung dibuka barang Dek, cahayu aja mie Dok. Awakmu kok kelempokan Mlap-lepokan. kelingan masuk angin kowe. wingi aja sembrono Nembang liyane iso. ya nembang iso ta Kaya Dok Probok. Kaya apa kuwi sampean awak apa biasane iku sing tren-tren kan Velocity. Heeh. Kaya sing masa durunge kan Hame mau. Wes ku mau. sing anu stempet ki lho lagune sing Stecu. Stecu iso setempet nyetempet Stecu matamu. Aja. Surabaya dijarak. Sabar Kowe aja mau karo Surabaya Ya karo Surabaya. sabar lho ket mau nembang gak ono bener he cangkemmu njaluk dipongor he. Sabar bos, sabar bos. Pak Jalu kleru nanggap kuwi mbok aku toke cukup jane Weh, lah apa ngerampungi sampean? lah kula tak Gendine akan akeh lho. Lah sing kreasi klasik lah kuwi ya. lho dhisik iku tukang tunggu kae lho rumah balon arek kuwi Maksud aku. Tangan anu awake kaya balon. Ya Kamu kok nyepelekno karo Yu Prabu? sing Stecu. Gila Oh iya. dirungokno dhisik. Iya, sepira Dok Cahayu. Iki lho kaya Probok lho suarane Iso ora kaya ngene iki. Ora kaya awakmu. Rungokno. Sing mau ya dibaleni maneh Iya. sih. Wis ono gerakane apa durung? Oh, urung. Tak batang. Batang. Sopo? Dandang ini ojo celuk batang ini. Lek kowe rene lho. Masaku. Kowe iki sapa? Gerakane ku lho deloken gerakane. Aku ya Harimau. aku yoga Madangkara lho. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hami mau, hami mau, hami mau, hami mama layang. Kon iso tak? Sapa ora? Sok ora? Enak sih buri. Nah, Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hafifah. harimau. Kowe ku rasa melok lambemu ora usah to kok Hafifah. Nyebut Hafifah sapa iso, jeneng? Hafifah. Hafifah sapa? Harimau. Oh harimau toh. Harimau tak cakar dhewe. Ayo, Kleru aku lirike iki kleru lho Mas. kowe cangkem. Kita iki anu ketetesan udan lho kok anu luntur. Udan sore mau tak pernah Ucap ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau malaya. Sapa ora? tak pernah Pernah ucap Joget apa? pergi melambai. Harimau, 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 harimau malaya. Telono iki lho. iki lho. Ayo joget Pak. Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Harimau, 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 harimau malaya. Kowe iki malah dadi kancamu. Mendeleng. Biasane kok dadi macan. Oh gak iso iki sing Ora gak iso, iso. ora iso Oke. iki beda. Sing iki iso ya. Sing Sing apa? Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Jeng. Bisa. Sapa ora? Kowe sing terusne repe awakmu ya. Hei. Kowe sing terusne mek anu awakmu ya. Awakmu repe ya. Repe awakmu ya. Aku repe. Ya, oke. Ya, ayo baleni. Aduh abang Bukan maksudku begitu. Masalah seju bukan berarti tak mau. Cuma dikit kan bisa. Cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Tekmu tekku tekmu dokno tek. statue. Ngawur kuwi
Statue lho. Statue dudu nek ngono. Telan cuek baru malu. Aduh ada ini mau juga abang ya rayu. Statue. Radur. Gak kena lho. Apamu kok gak iso ya nembang-nembang ora kaya iki lho. Iki lho pinter lho. Iki ya pinter, iki pinter. Aku dhisik ya pinter. Lah kok kok goblok. Lah disedot kono akhirnya kobong. Jajal velocity nih sing iki mau lho. Ayo Bos. coba. Aduh Abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan berarti tak mau. Cuma dikitkan bisa, cuma kasih effortnya saja. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. statue. Telan cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang ya rayu. Statue. Telan cuek baru malu. Aduh adik ini mau juga abang ya rayu. Cak, iki jenenge apa? Statue. Iki jogete cah telu ya apik. Aku nyamah Bu Kesi. Lha malah kepala, pundak, lutut, kaki, Kepala. Yo aja ngono. Wong yo iso lho. Bukesi Wong yo iku kompak lho. Kompak Dek garwa ngono kok Dino disia-sia. lo lek TikTok Bukesi iki. Piye? Bakal panci ning Duduk kuwi. Liyane ngene, ora ngene terus ngene to. Kepala. Panjenengan anu wong lawas, Mas. Ora was padha awakmu kuwi. Aduh. Kuwi winong tak percaya. Ini pinten? Winong. Winong, nduk winong. Ya ampun nek ngene iki ya 11 12 karo aku. Lah opo wong kene wis abuh kaya dikumlengoli. Abu matamu. Surabaya. Apa kowe? Ngalih. Nyapa? Ya selamat malam saya. Apa sing mbok? Sing mbok anu ki lho apa? Sing mbok kon koyo ngono lho teko dohan masalah percil nggo bakso beranak. Kleru. Bakso berane arep dilat to piye? Adik maju. Iya. Nembang sing enak. Nyembang apa? Nyanyi yang duet sama ini sama Sama ini. siapa? Apa itu? Duet kamu duet. Duet. Oh, iya. Permintaan dari Mbak Pak aja. Mbah Wo. Mbah Wo? Mbah Wo sama sini. Mbah Wo. Mbah Waldo Dek, apa so. mau nggih. Mbah Gledek. Iya. Mbah Kedek. Lah Nggih, lho. Pak Sugiarto apa kae? Tutuk kuwi ya. Kowe gak ngerti aku. Kedek dik bengi. Ya. Apa sing dikersakne? Lah niki lagu sing niki sing Duet nembang apa, sing Bos? di Oh, lak iya. mboten lintang asmara. Apa sing anyar-anyar apa sing? Ya sing anyar yo urung digawe to, Mas. Bener. Maksudnya ku sing tren saiki Sing lho tren yo. kuwi lho, iso Sing ora? tren. Lah dari Aku ora omong karo kowe ra patekan. Sabar bos, sabar. Bisa anyar-anyar apa ora digawe jekulmu. Lah Sabar, nyapa kowe nesu, he? Nyapa kowe nesu nantang karo aku? Lho kowe wani karo aku le. Loh, ya ora. Awakmu nek nantang wani. Lagune sing kilo sing anyar kuwi lho. Awakmu ngetarane ora update. Sing viral Lagune kuwi lho apa? Aduh, Dewa. Ya. Lah kuwi lho, judule apa? Judule apa lagi? Dewa Ruci. Diulang 2 kali apa? Diulang 2 kali? Ayang. Ayang, Pak. Ayang. Iso lagune. Lho iso to. Piye. Duh, kene Pak. Iya bener. Bener. Duh. Kene apa? Enak telek. Nyanyi lho nyanyi. Iki rasa mbok ngakoni aku nyanyi. Ora usah mbok umpani kuwi tem. Duh, gede dawa. Dewa. Dewa ning asmara kuatno Aku sing do. Ben dicontoni karo iki lho. Tem. Aku gak Suara lanang tem. Lanang sik. Lanang. Duh dewa ning asmara kuatno ati kawula anggonku lelapo tresno datan kendhat saking coba anu betoke. Tak rewangi, tak pateni, lahire tresno kang suci, kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji. Saura, tak ganti. Sabara Nggih. awakmu mulya tak sangoni wis ben diatasi ate. Kowe iki lho tak warai
kaya ngene iki lak nembang wedok kuwi ngenane ditekan. Sing penting dalan angen kuwi sempit. Nah, Iya coba. Kowe sampe doe piye to, Cak? niki lho. Niki lho. Sebari dalan angen iki rada sempit ngoten nganu. Sing penting Delok jajal. ayo lah. Ayo lah. Lah diculne. Duh, nek Nah. lanang. Duh, dewa. Anarkis. Heeh, apa tak pateni anjane. iki lho kene. Pakai Kuwi urip kaya nakal masalah. Getun nah, tenang. nyapa lho gitu. Aku duwe ketua iki getun. Enek liyane aku golek liyane. Sing gelem nampa awakmu ya sapa? Kowe iki enek yo kene. Anake ya iki dilakoni kok iso. Bang. Apa? Iya jadinya nembang apa ini udah diayai sendiri kok. Ndak. Ayang sama kamu. Kita berduel, Iya berduel. Iya. Yuk. Sini. Oke, sing apa Iya, ya? boleh. Ayo, budal iso. Ayang. Yuk, monggo dados. Mas. Ayang-ayang, kendangane Mas. Tak gelang. Wis sambel kemangai. Kayak ngono aku ora suwe. Keprok ae. Wis senenganmu rusak. Dia ngenane Rembang Purwodadi apa nyanyi gerajakan Banyuwangi sampai tak tunggelang. berat rasane. Wis senenganmu yang Aku rusak. nang kene aja ngrusak Arep nyanyi. Besok. Ya. Atur nuwun. Tak winang. udan krimes tak tindak trung-trung. Enak lho, Bos. Enak kok kuwi. pakai koyo ngono lho. Ning nggih ngapunten namung Priwo? gamelan nyel dadi Wong pamain nggih, kurang niki komplit. asline garapan musik kok. Sae. Mas Oh, yo niku gamelan luar tapi biasa. dimirengke tesih Nggih. penak. Nggih. Kula Napa boleh wanci dalu. Bolo-bolo madang karang wis klop. Percaya pokoke. Niki kirang marem menawi dereng ngaturaken Banyuwangen. Lah, niku lho sing kula rantos. Lah, Sing ngombe. dicucukne wong cak percil asine Piyayi Banyuwangi Nggih, terus lho. Mbak Probo. Kula Siap, Bos, siap. Pokoke nek wilayah ngetan iku Mas Percil iku wis pun diatasi. Ah, niki apa melih niki? Banyuwangi. Banyuwangi. Sik komandane iki lagi anu. Ayo. Sik komandane sik nyombor. Bawani, Nyombor. bawani. bawane tiang sekawan mawon kersane kekompakane ketika Nah. Siap, nggih. membiak mayun paman Suarane Gending belambiangan. samono Latihan ning omah kutune. apa Hani Frozen. Ratu kembang. Nyapu kok iso maca kono. nyerambiai nuswan Tara Banyuwangi. kul kulon Kulon kenong wetan segara. ya ndak teko lumacang lah Mas. Iya lah. Aketan iki anu ten Pasuruan. ketapang. Lor lan kita lalas angker hang keliwat bel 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 apa Belum belambiangan. asik belah biangan swara siji swara loro swara telu swara tekek Sawara. iya Yo papat. iya papat ayo ha kurang dhuwur Kurang dhuwur. ha Bulan Mas. wis samono kuwi 3 2 1 oke ya cekak ya cekak 3 2 1 ojo takon seneng Loh. Mana kaya wong step. kowe kaya susu kaya kuwi lho dadamu iki kowe datar dadamu
Sini. Ojo takon seneng susah hang disangga. Ngono lho kowe. Ya. Oke. Ya. Ayo, wih, sing latihan iki to. Iya. Aku bendino latihan. Lah setahun enggak. Setahun lho kowe iki. Ora iso. Ayo 3 2 1. Ojo takon seneng susah hang disangga. Loh, ini nadamu piye? Nadamu kuwi lho. Burimu lho piye? Ayo. Ayo 3 2 1. Ojo takon seneng susah hang disangga. Loh, nadamu juga oke ngene. Oh. Dene niku ya enek modele dunggane ngono. Ngene. Ayo, wonten. 3 2 1. Ojo takon seneng susah hang disangga. Tanah India. Tanah India, Don alon-alon hang penting lakon. Melaring Ku meliare Taman Sari Nuswantara, belambangan, belambangan, melaring Taman Sari Nuswantara, belambangan, belambangan, melaring Taman Sari Nuswantara, belambangan, senang susah, wis tak ojo takon. wis pirang-pirang jaman surung temurun ya wis kelakon. Akeh tarung Akeh langit biru, biru ya. Ojo takon. Wis pirang-pirang jaman turun temurun ya wis kelakon. Akeh tarung Akeh langit biru, biru ya. Kendangane langsung diangkat, Mas. Tak tudlang. sambel kemang. Iki lho, iyong-yong kelopo doyong awakku loyong. Iyong-yong kelopo doyong awakku loyong. Andung, iya roma tuwa saben ulah saben taun. Asinare Condro Dewi alamat kepilu padang mendem jadung gagalan murung. Udah ngadung-ngadung kono padang kono mendem alamat Tangi sewang lanangan keturun. ayong-yong kelopo doyong awakku lo keloyong-loyong. Ayong-yong kelopo doyong Awakku lo keloyong-loyong. Sekar-sekar gending Jong jaduk. gading ketak gendinge wong menek undang kelopo yang layu pemiong garing samantung yakin setialono diciro cumibla alah bagus dengan suro lepotono menekono kelopo Totok jak Rehana lari kok ayu semenan kulit ya kuning langsat alise nanggal sepisan yo Rehana reko adi temenan bareng makuring jalanan koyo Madangkara. Aduh
rehana rehana isun yo sing kuyang isun yo sing kuyang deleng riko kari sing ana liyane aduh rehana Isun yo sing kuyang isun yo sing kuyang deleng riko sing ana liyane kadung kecaruk sun sapa semaule bersama Sekar Gadung. Madangkara apa dok aduh kari sing kuyang deleng omonge alus temenan manggane yo bisa keturutan duwe rapi kaya rehana jaluk paran yo legiane ati jaluk ulian yo senturuti Bersama Kidung Manggala. Kok saeneke kancane disebut ganti. komplit lah Luar biasa kasanah budaya niku nggih tak perkel. leres Kita donga kangge warga masyarakat Grogol menapa, Cak, menika. anu mon niki mawon Nggih. kula ndonga namung setunggal Napa? sementing masyarakat Grogol mriki paringi sehat Amin. Amin. sehat rezekine lancar barokah Mbah Lurah nggih sehat janipun Amin. perkara niku nuwun sewu benjing-benjing badhe wayangan gampil Mbah Lurah Piye? Kula nanggap dalan iki lebih dari 10 mesti bonuse wonten menika Enek Sing ngomong bonus. sapa? sopir-sopir iki aja ager ngomong Mesti bar iki mesti dipengaruhi anu nanggap dalang siji dhewe mawon. Mboten. Kula manut jenengan. Mas Percil iki lembet tok pancen Ubet kula. Gak Gak. napa-napa sing penting wayangan, penting niku nggih. Nggih, wonten wayangan. Mbak Prabowo menapa donga kagem Dongane. Grogol? Sing penting kula niku mboten angel-angel, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton sedayanipun. Amin. Nggih. Mas Lentem menapa? Menawi kula sing penting rukun karo tanggane, rukun karo sedulure, rukun karo keluargane lan sapa wae, apika karo sapa wae, ayem tentrem ora ana alangan sawiji apa-apa saiki nganti tumekane besok. Nggih. Selanjutnya Mbak Hello Kitty, monggo. Kok Hello Kitty piye? Nyili Oh, nyili. Sapi. Nggih. menawi kula Wah, nggih. mboten wonten ingkang badhe kula aturaken Lah nyapa, Lho? Lah nyapa? lha wis mbok anu kabeh lho Mas Paling enggak yo punya omongan Didongane apa lah. ibu-ibunya semakin cantik. Nah, Ibu-ibunya dongane. skincare-nya semakin bagus. nah Muga-muga mari Muga-muga. wayangan ngene iki ibu-ibu tuku gelang kabeh. gelang 20 gram kabeh. nah, ibu-ibu tuku gelang bapak-bapak dolan ning nggone siman Nyapa? anu rekreasi Rekreasi. Ngoten mawon macange. Nggih, terima kasih Cak Nggih, Percil CS monggo Mbak ndherekaken, Prabowo ndherekaken. panjenenganipun ingkang ngregengaken dalu menika. Mesti kathah lepat nyuwun Nggih, pangapunten pangapunten. ingkang ageng. Nggih, nggih sembah nuwun sanget.